Iku ngene, guys. Pak, kula nuwun. Rono lo nyedak kok malah koyo den-den sawah ya. Nggih, Mas. Nggih, Mas. Ngopi. Oh, ngopi nggih. Monggo, pinara. Lebu bos. Ini. Rasa-rasa nang jan. Jalan Bakul ndi? Mbak. Mbak. Nggih, Mas. Dap. Wah, ayo. Monggo. Masuk. Apik. Men. Spanyol. Aku cok. Aku ae rasa Yo yo kono kalau sari jem ae. Sari jem. Sebetulnya dulu. Sari jem. Bulan iki mau saking pundi to, Mas? Kok mboten atus ngertos kula? Wah, Mbak mubeng-mubeng, Mbak. Wong tukang metu blayangan ya nuruti ratan, Mbak. Oh alah. Anu to? Napa? Golek nasabah. Oh alah. Narik gini nasabah pun mau. Lah kok norak-narik iki napa? Bakal duit enggak? Bakal duit. Duitnya didol ngoten. Bakal duit. Bakal duit nggih. Kok mboten atus ngertos ngoten lho kula. Nggih wong niki Lembing jadi iki. Bu Siti wau warung sebelah niku terus mriki enten warung. Nggih, ancene mencel mriki. Warunge mun paling pojok niki. Ya enak ya Mbak sing nukoni ngene iki. Nggih. Kata tiang-tiang mancing niku. Tiang ngaret mampir nggih mriki. Iki mau ya bar enek wong marunge kok ya ngutang, Mas. Ngutang kabeh. Nah. Juga utang. Masa utang Mbak ning Tenganas kok tega Nggih, utang. utang tumbas es teh niku lho. Ngutang terus artane ketinggalan ngoten. Lha nek diutangi penghasilan sampean opo? Ya niku Mas, mumet niku njen. Buka warung enek wong more kok ya ngutang. Iki lho, utang iki. Kowe mesti pikiranmu arep sini duit mesti iya ta. Tangkemmu lho. Ya tapi yo gak maksa cuma nak butuh kan ora apa-apa to. Kae dhewe suka Suka apa toh? rela. Tak kira suka natural. Iya. Ya. Lha napa saged ngaten niku, ngutang-ngutang nang ngaten niku? Iki saged, Mbak. Bakul Nah, duit lho, jenengan Mbak. Oh iya bakal duit ya, Mas. Bakul duit iki lah iki lah. Bakul duit, Mbak. Loh, rawan tel Siti ngadirun painem utang. Ah, nggih. Kathah nggih anu tiyang mriki, tiyang kidul mriku. Oke Mbak meh rata ndawan bulu meh rata. Njaluk aku kabeh. Iki mau nak gak didudoi karo wong ning kidul kono. Jajal Mas ning warung lor ngono ya gak rene. Ternyata sampean wis pirang ton, Mbak? Anu apa iki bakul? Nggih pun dangu mriki Sawi. kurang lebih nggih 4 tahun. Oh, malah bagus duit ta Mas sampean? Nggih. Iya, Mas. Loh, sampean bojone? Bojone. Oh tak kira kirimu rondot cok. Itu apa Siti nggih ngomong. Berarti iso Mas nyari duit. Iso, Mas. Maksudnya kuwi mingguan, harian apa bulanan? Temben 1 seton. Seton Mas, seton. Oh, seton. Setonan. Jadi setiap Sabtu sampean harus ngangsur. Setiap Sabtu pergi. Setiap Sabtu. Piye? Syaratnya Mas, Apa piye, Mas? KTP, Mas. KTP tok. KTP tok. Apa sih gue? Lah potongannya Mas, enten potongannya mboten? Nggih enten. Enten potongannya. Enten Apa, Dek? Pikir potongan Mas potongan misal sampean ku njupuk 2 juta. Lah engko nampane kur 1.900.000. Sangat jangan sore ben Sabtu lho. Sampean piro sing bukan wi sing njupuk 2 juta wi kan gak padha karo sing
juga ekor 700 wi. 850. 850. Itu saya kata. Dek, gak apa, Dek. Bang, aku sepikirannya kok. Jangan namanya jangan. Kusno. KTP ini. Dek. Mendete pintar, Mas. Manut sampai. Pinten nak 2 juta niku mboten full 2 juta mengke potongane 200.000. Jadi sak jutane niku potongane 100. Mboten 2 juta berarti nompone 1.800. Ya manut sampean berapa? 2.000, Pak, gak apa. 2.000. 2.000. Berarti per minggu ini jelasno per minggu ini. Per minggune sampean kok berarti ngangsur 12 minggu, Mas. 12 minggu. Per minggune 120. 120. Kuat, Dek. Kuat ya. Ya ora apa-apa aku manut sampean. Ya wis toh. ya. Kok KTP ini saya, KTP ini Mas, catat. Ben setu ya Mas kuwi. Nggih. Fotonya saya. Kita foto nih, oh wangel men. Jenenge sampean kaya ini, Mas. Kula catat. Lagi sepi-sepi nih, karo. Ini kamet. Itu. Langsung cair, Mas. Ya berarti, Pak. Oh, nggih. Cair Mas niki. Bakul duit loh Mas. Duit. Sampean ki mbok pirang juta ya lah. Langsung. Bar ngene engko ya dipikir Mas tanggungane. Hitung ini. Ini. Ro. Lu. 4. 5. 6. Itu. Lalu. Yes. Jangan itu deh. Itu. Sabar. Sampean hitung toh. Bulan-bulan Kurang. Mas. Belum tak? 15. Apa nih piro, Mas? 18. 18. Kurang 200. Kurang 200. Itu ngamu Tidak tahu to. ngitung loh. Kurang 200. Kurang 200. Nggih potongane terus 200. Ya, potongannya Iya. 200 Mbak. Ini ya. Gawa ki disimpen gue butuh Mas. Berarti sok minggu ngarep wis ngangsur setu ngarep ya, Mas. Ngangsur Mas. Ya ben setu Gak apa-apa. tanggungane sampean kuwi engko ya. Iki tanggungan wong loro, sing utang wong loro. Loro ya. Utang wong loro yang butuh kok sak. Ya terus arep ndi Mas sampean bareng kok. Lha nasabah Mas mau mubeng ngono. Berarti terus ngene iki sampean. Terus Oh, jadine muter engko muter. Muter ya. wong kena cekelan duit ketok nom-nom ya, Dik ya. Nah, Ya. biasa Mas ini ki ya padha Lah kerjane. iki ketok resik-resik lho wajah iki wong kena cekelan duit. Resik Mas ki untune resik. Arep itu Mas. Kok iso to? Jadi pengen satu. Lah, suwi ki salak sore iki lho. Mbak, pinten Mbak kopine Mbak? Kopi kalih nggih. Nggih. Sedoso Mas. Sedoso. Jadi ini kecil long. Berarti Nggih, apa nggih, berarti matur sampean nuwun. ndasmu ngono. Mas suwun nggih. Nggih nggih nggih. Nggih, monggo. Nggih Mas. Nggih. Nggih nggih, monggo. Mas. Sing ngarep aku apa kowe? Sedulur Kulot Channel ada di mana-mana. Sedulur Kulot Channel nyata dan ada di mana. Salam kompak hati lemas, sepak balas. Oke nih dia. Ada gelebetan. Telepon sih. Bro. Nih di mana? Aduh ki. Lah gule apa toh? Nah, yuk gelebetan mau apa lo? Nanti gelebetan nanti. Ya wis bos sak paran-paran kok ora di duit ora di popo ki. Nanti ya. Ning mah ini parah nih. Tak parah nih no. Yo. Ayo. Ya, gue betan. Pongrep paling ini terus.
Ayo. Motor, Cok. Ayo, Cok. Ayo. Enggak. Enggak. Tani biasanya mau cok goblokmu lho. Kok iso kok ngene lho. Wis tak ngenteni anu. Wong apa? Bakal duwe biasane lewat dene ora ngalor ono. Heeh. Ya wis tani jajal Iya. ngliwat ora. Untuk rokok ora iso lho. Mau urip dar koyo ngene terus to. Gak ngono ya gak urip engko. Ya iya. Jual perang. Tenan to? Hei. Hei. Cek mobil tau iki. Kok diutang iki? Nek kasbi Malah terus ae. Lah mosok baja arep milih duit. Apa tak apa-apa? Kok nyaloi wong tuwek iki lho. Kok kene sik tak bahas sing enak lho. Kok iso kon lungguh. Wong lungguh biar nyapo nendang anu lho soalé iki arep duit bos. ngurusi wong akeh gak ngurusi kowe tok. Duit ngene. Arep nggo apa duit iki lho. Wis bumpet kira di duit blas iki. Wis buntu ki. Arep rokok ora iso ki. Lah kok ngerti nek aku bakul duit. Ngerti to. Oh pasane iki mesti bakal duit. Piye tok iki? Kowe nyilih duit ki apa di jaminan? Jaminannya apa to? Ini apa lagi? Sertifikat enak sertifikat beli ora? Gak duit. Ganti sertifikat. Lah jadi ndek ben gawe omah. Omah apa to? Omah gawe nek BPKB. gak duwe oleh ora di motor ki mati pajak ya. Motor bodang kuwi. Botol. Kok iso nyilih duit Saliyane- di jaminan? BPKB KTP duwe. Duwe. KTP. Endi KTP? Cebas. dan cair kok. KTP mati lho. KTP mati so arep nyilih hutangan lho. Jane butuhmu piro ta butuhmu? Sane. Cukur 2000. 2000. 2000 iki. Kurang berat tok 2000 tok iki. Lah iki yo arep melok utang. Utang lek tak parut iki ya gambyok iki aku. Gambyo ya jaminan sitok berarti. Tok. Kowe nunut. Menurut Nunut padahal arep delok pasar malam nunut. Pira? 2000 bas. 2000. Gak kurang 2000 iki. Soale tak delok iki kowe wi nak sore ya ngono kae lho. kurang ora kok. 3000. 3000 ya plopene nang ndi iki kae? Plopen oh iki. Pira? 3000. Gak kurang 3000 iki. Tak delok wong kowe tak sore ya gandoli purel ngono kae lho, ketoke ya gak cukup nak 3000. Ngono. 4000. 4000 lha kuwi pira? Aku 1000 wae. 1000. 1000. 1000 gak kurang nih. Dene blontor. Kurang pura biasane kowe ya nyeluki bandar no lho. Mbok kon bandari biasane tuku ciu. 2000 nek 2000. 2000 ya, cukup iki. Jadi urung cek men sih itu. Pira? Terus 3000 nang ora? 3000 ya kowe 3000. 3000. Lah kowe pira? 5000. 5000 kurang pura, tak delok ki kowe iki nak gak mangan nang depot yo kita radian mangan kuwi lho. Kurang pura iki kepung tak catet soal iki engko nak wis tak ajukan gak oleh nambah meneh. Gak oleh ya? Gak oleh pira? Wis, 10.000 lek wis. 10. Wis deal ya iki 10 ya. Deal. 10 kowe pira? Tak toto kayak 100 sih engko. Wis 10 padha ki ya mesisan. 10 ya. Ya wis 10. Kayak 100 sih. 10 ya iki engko gak oleh neh lho nak wis tak ajukan arep anu Siap. gak oleh meneh. Ya jaminan iki ya. Lah cairnya cek kapan lek? Lek, coba lek cair. Lah si cair iki dasmu cair piye kok? KTP mati kok ngenteni cair. Iki to kate.
Ngono ya ndelok-ndelok jenenge wong kecelok duit ki ya ndelok sikon ya to. Kaya ngene-ngene kok nyilih duit sakmono akeh kuwi lho. Apa duit gambar ndut kok piye to? Sedikit. Berarti gak payu tuh KTP wi. Yo payu tapi sithik. KTP mati ki maksimal ki nak KTP mati kur 100.000. 100.000 lah sing duwe KTP ki biasane engko nak 75 sing gandol iku 20.000. Piye, cukup ra? Bocamu. KTP mati kok. Lah kok tekok caire barang iki lho. Masane ngutangi duit sing duit godhong kok piye. Masane mau godhong kowe dikene kowe kuwi. Lah ya. Gak apa lek. Sida apa ora? Piye kok? Ya gak apa-apa lek. Gak apa ya, berarti ki KTP mati ki sing ning ngarep ki 75, sing ning nguri ki 20.000. Wes. 20.000 retak. Saya berita, yes saya. Ketok ya. Berita ning kono apa ning kene gak Kowe iki? ya, Nggo. Melok kowe ya, Nggo. Iki angsurane piye? Selesai. Sak kuatmu aku delok kowe ngesakno modelmu kok ngono lho. Sak seneng ku piye to? Sak duwemu dhuwit. Sedina 1000 oleh ora? Oh alah, tak weteng di ekor siji. Siji. Atau saya. Kelali lho, Wes lama ya? Yo 20.000. Ben setu. Ya, Pira? setu. Pira kok diitung dhewe kok. 20.000 besetu. Guys, KTP mati njaluk sae 10 juta kuwi lho. tak kira iso lek. Kowe gawe lek KTP ku. Ya digawa ta jaminan to. Wis ngono gak paedah ya awake dhewe kae. Wes kok nyala ya. Ya, kok. Alah, nek ngono bengi wi. Kira gitu rokok, arep nyar utang wi, wis wi. Wis lawe ae. Yo selawe. Kok Delok kok. Nggih, Mas. Mbak wae nganggur. Pripun nih Mas? Dereng wonten lho, Mas. Jare wonten piye to? Iku petang asuran sampean ketoke. Patang asuran dong bayar lho. Pripun lho, Mas? Mandine nggih sepi lho niki, dereng enten lho pripun kula. Iki ngene sadiran karo tak gulung iku nek tak gulung tenan iki kok. Jane piye, Mbak? Pripun lho, Mas? Mboten wonten napa-napa lho. Mandine nggih sepi lho, nggih bingung kula. Sampean iki sing papat, Mbak. Jane ben padha mlakune sampean kudu sakno dina iki jane. Soale dhekku muter, Mbak. Nak gak enek sok-sokan aku ora iso ngubungno dhuwit. Lah nggih, pripun kula nggih bingung bojo kula niku nggih pripun niku. Sik Mas. Aja nesu-nesu sik. Lah nesu piye wong patang asuran ta bayar kok. Jane ngene iki ya wis usaha, Mas. Tapi wis ngene-ngene, wis pokoke aku njaluk sepura wis tak keno esik. Ben aja nesu-nesu sampe lungguh ning jaba, nek lungguh ning jero wis panas. Wis lungguh ning Es poni. Surane to lungguh kok. Matang-matang ranjau wong sumuk. Tak. Ya lagi iki to. Iya. Oleh nasabah. Ini yo. Wah, tapi yo gak piye. Pripun to, Mas? Ben kinten nggih ngeten iki. Mandine nggih sepi. Mboten wonten napa-napa lho. Pripun? Umpami angsuran niku kula gantos ndamel apem pripun? Dapat go apa ta aku, Mbak? Piye? Niki lho kula nggih bingung niki, Mas kula nggih bingung. Umpami sak angsuran iki kula gantos ndamel apem pripun? Nggone dhewe. Lah, gur ngono. Kok toblok. Tak nggone latihan asuri. Nggone olahraga blok. Kamu enggak. Ya apa ya? Syaratnya gajimu tak potong, aku dhewe sing motong. Cocok. Ya wis urus aku. Kowe terus angger-angger. Wis, tahu enggak? Nggih, ngoten. Tapi nonton. Nggih, bagaimana kalau pripun tonton bingung. Pun kepepet nggih. Ini kok lincit men toh, weh. Gas.
Bu, keng pundi? Dadi niki kok mboten Arien. Delok warung Bojonegoro. Lah terus dadi dolan ning kene tak sisan mampir. Oh, nggih. Piye kabare? Nggih, ngaten niki monggo. Anu ta? Pinar Arien, minum asrian nggih. Anak kendala piye maksudnya? Nggih, ngoten nika. Penggal Arien, kok damelke es nggih. Hei, Lha kok ning kene? ini kan Ya di, apa ki lho? ini jadi Kang Pocet lah, saya. Ya biyen ka? Iso. Angkleng ra. Tukel iki tutuk gong wong biyen. Dibuka toko-toko buka, mosok Isin aku kok kowe. lu nyapa ta wis beli kisinan. Iki dapukmu apa kok gawanmu Bang jaketan Titil. kulit terus Lagi mau Lah, terus? aku ta? Mau ya. Ya alhamdulillah aku gak urip karo kok. Masa enak. Iya. Ya kan ya wong karek nglakoni ta lakone dhewe. Lah kok piye kabarmu saiki? Yang ini kini tak nikmati ya. Karo kancaku kae. Bojomu pira? Gonta ganti ya. Nembe gak tau pas. Ket biyen pancet, aku ya mulakno aku ndek biyen moh ngono kuwi lho. Anak ya rung duwe. Duwe ben desa duwe anak kabeh. Wong urip ya anu ya kok Saiki kok. panggah. Mau enak urip. Sakmu. Ya alhamdulillah nek aku urip. Yang ini ki ngidro duwite wong oleh bagi sithik-sithik. Tapi bojomu wong ndi to? Kok malah enak menurutmu? Bojoku wong luar. Luar angkasa wah. Luar negeri to, aku ndek biyen kerja luar negeri. Ndak modal terus aku rabi ning. Lah saiki manggon ning ndi? Aku manggonku ning Madiun kota. Telah kebetulan. Ini apa ki lho? Sawe rapat. Saja kok. Suwi rapat tok e. Iya sih rapet tok. Ayo. Lah rapet ada apa no? Oh di bojone. Ya pengen ngulang sing kok ndek ben-ben to. Kamu tak gak oleh. Gak lah pengen rene nyapa. Iki lho apa gini di apa? Warungku. Iki warungmu. Yo kan aku kan Loh. bandung Bojonegoro. Warungnya diutang aku. Masa warungmu iki? Ya elah terus. Loh, aku kan yo nagih to rene. Maksudnya piye to? Mbok tagih terus Tak tagih. Ndek emben iki wis ngangsur. yo. Ngangsur pisan tok, bar kuwi terus ping 4 iki gak ngangsur. Ki mau tak parani karo koncoku. Utange pira to? 2000. Ndak 2000 kok. 2000 kanggomu yo. Lah iya, 2000. Kene artine tapi. Kira sepi to? Jadi bedil mati ta karo bosku kok iso. Gak wis. Masa 2000 utange. 2000 pas ngangsur pisan tok. Urung ngangsur neh. Ki mau kanca wis nesu. Wis gampang kurangnya tak kei wis pasang berambiang ya. Dadi bang mingguan bang anu ke jahat-jahat. Kok jahat piye to? Yo Rene perjalanannya 4,5 kilo wi lho. Anggap kok kene. Kok karepno lho to piye? Kita jeneng Aku ki ra goleki. Ki aku goleki duitku. tapi Kok gak njaluk duite kono. Iya, maksudnya kosno iku duwe. Kusnoe mbuh piye modele wong pi. Kok bako takon bako gak tau duwe iki piye to? Mlaku Ora ro. ora warungku ki engko. Ora ngerti. Jajal ta carane jajal genahno piye ki? Nggih. Pripun Kok Bu? iso ngono lho, maksud kok iso diutang ki lho. Nggih, Luwak ki lho. nggih Mas Kusno nika to Bu. Lah pripun wandene nggih sepi. Terus Mboten wonten pemasukan, damel nutup niku nggih pripun utang nggih teng pundi-pundi. Niku lho, Saiki ngeslot anu- niku lho. Kula pun jublek kula ngandani Mas Kosno Kusno kita niku. kosno. Saiki wis dite utangmu tak lunasi ngene. Catatane. Catatane. Kene Jajal. Terangno ki. rasa urusan karo Iki anu. Lebih kalang orang angsuran. jadi cek pira? 1.400. 1.400. Ya, 14 ki. Wis lunas ya. Susuk wingi. Untung kok ya Iki. wis piye. Ora iki.
Kosnya jajal ndi? Wong kok penggane judi, ngeslot. Piye to, Kos? Piye? Wong lanang kok tae ora eneng critane wong judi ki iso sugih, iso mulya ngono. Reneng.